sing ngerti asu kuku partai ormas opo wong RT sing penting tuminggae kelingan welengku sing prasojo iya rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake sakamu akeh sing rumangsa kelangan rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake asu